Sabtu 4 Oktober 2020 Yayasan Karuna Mita Wijaya sing asale saka Jakarta bebarengan keluarga Buddhis Theravada Indonesia utawa KBTI lan diiringi dening masyarakat sekitar ngadaaken kegiatan bakti sosial ning Bihara Dewi Welas Asih Kota Cirebon. Saken 600 warga nerima bantuan saka kegiatan iki. Bakti sosial iki digawe minangka tanda kepedulian hubungan sosial, toleransi antar umat agama lan sekaligus minangka wujude ngamalaken piwulang katresna sing diajaraken dening Sang Buddha lan Dewi Kuan Yin. Selawase bantuan sing dibagiaken antarane pengobatan gratis, paket sembako lan duit santunan kanggo para lansia sing masih kesulitan nyukupi kebutuhan urip. Lan para orang tua sing dinilai masih butuh duit kanggo biaya sekolahe anake. Pengurus Bihara Dewi Welas Asih Yulia ngajeni lan ngaturaken matur suwun kanggo Yayasan Karuna Mita Wijaya kanthi anane bakti sosial kaya iki sing kebuka kanggo sakabeh masyarakat tanpa manding-manding suku, ras atawa agama. Iki sangat ngebantu masyarakat sing ngabutuhaken. Karo anane kegiatan iki lan semangati warga kota Cirebon, pengurus Bihara ngarep-arep bisa luwih akeh meneh pihak sing kepengin melu nabur kebersihan kanggo ngebantu nyegak beban warga sekitar sing ngabutuhaken. Andre Kristianto, RCTV, Cirebon.